Insya Allah. Kali bos ini lho, kalian gak sekali-kali sukirin. Motor sejauh hari sudah kami. Sabar biaya gede buat ini kok. Gak mau nak kalau ngejam. Buat buka Cipali jam sama mang lho. Sama-sama. Itu teko pabrik jam loro. Serak kuat temen ning gowo terus di Bali terus aku ngetan mau sithik ning ana nalu ta abot. Orang Bali itu kok. Yo ana sing. Ana tambahan kok. Tambahan iku dhuwur iku, Pak. Iya. Terus kudu tetep. Ya wis tak kok kabeh kok 6 meter iku. Sejae.